Kowe arep ngopo kowe? Sabar Bagong iki iso dirembuk. Aja nganti dadi dretah, aja nganti gawe geger. Meneng iso ora kowe? Aku ngene iki ngewangi kowe, Pak. Aku sebagai anak kuwi kudu iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa. Nek bapakku diancam Semar, kowe gelem wangsulan apa ora? Ora gelem wangsulan tak ruda paripeksa. Kuwi aku minangka anak iki kudune cancut tali wanda. Mula kowe mikir aku. Ora sing meng tok peng-penge meng gareng karo Petro. Endi dok ngewangi kowe? Domeng mendono mripate cok. Ana kanan kaya ngene kanan genteng. Kaya ngene kok meng do meneng wae. Ndekno sing tok tukoke sarung meng Petro wae. Gareng tok tukoke pecis meng gareng wae. Aku blas ora tau tok kaya apa-apa. Ning saiki dadi bukti bahwa sing pancen sambelani karo Semar ki meng Mas Bagong. Kowe meneng. Aku ora iso meneng. Wis ta iki ratu iki nek aku ora sing mangsuli, ora rampung-rampung, mergo kowe engko mesti blegek-gugek ngene sinuwun. Sing ana dibuang sing becik digoleki. Oh, dudu watakku. Aku nek kira-kira ana sing arep ngisruh Karang Kadempel, arep gawe bucek banyu bening Karang Kadempel, aku sing ora trima. Nek dadi perang kowe wani apa piye? Lho. Iki ngopo akeh wong ngene iki? Lho, lah kowe? Lho aku ra mung sebagai MC. Nek dadi geger kan ini orang-orang ini. Dapurmu genti. Mbok kurang ajar kowe. Ngono kuwi sing aku sok ora seneng. Meneng aku tak omong-omongan malah omong-omongan karo kowe. Iki karo omongan karo ratu iki raine biru iki lho. Wis. Nuwun sewu Prabu. Sinten sampean wau? Gendroso. Lho iki sapa iki matane gedene ra jamak-jamak. Matamu e. Lho, urung-urung wis koneke matane. Lah kaya ngoneke aku matamu. Aku seneng Bagong ngono kuwi. Aku seneng tegese Bagong kuwi gatekake karo Karang Kadempel. Ngopo ki ya ngapa kowe iki? Wah, malah aku barang diseseni. Meneng ah. Ora ana sing ngodo cuma kejaba aku. Kok Prabu menika sampun to. Kendel mawon Bagong niku nek ngoten niku kaya wong kang slupan. Kaya wis dinengke wae. Iki sapa? Anak Ragile Semar. Lho, anak Ragile Semar. Heeh. Sapa jenengmu? Bagong. Kowe tak jak sisan ning negaraku tak iasake loji. Serius. Oh, cah edan ora. Ketoke nesu kok barang diumuki omah kok serius. Aku iki ra blereng karo bondo donya, Aku arep kaya ngene iki, uripku kuwi miskin. Ngono. Ning aku kere. Dadi nek ning tak imingi-imingi bondo donya iki, nggo ngopo? Wong urip ki ora kudu ngawula bondo donya. Wong urip ora kudu ngawula derajat pangkat. Sok neng kono iki ora ditakokke derajatmu apa, pangkatmu apa, bandamu pira, sing ditakokke kelakuan sing apik. Jangan tepuk tangan. Apa gunanya tepuk tangan tanpa saweran? Oh, panjen setan tenan kok. Berarti kowe bapakne setan. Hus. Ayo wis. Saiki ngene Mas. Sing jeneng ukume adile wong nyilih kuwi disilihi. Upama ora disilihi ya wis ora usah dadak meksa. Hukume wong takon diwangsuli. Wis ngono kuwi. Urip ning alam donya ki mung rong perkara. Takon diwangsuli, nyilih disilihi, padhang peteng, mlebu metu, mati urip. Ngono. Dadi nek sampean ngongasake ning sampean sugih, aku wong sugih. Aku wong duwe. Ngelingono Mas, di atas langit masa ada langit. Sak sugih-sugih wong isih ana sing luwih sugih ming sampean urung ditempokke karo wong sing luwih sugih karo sampean. Sak dikdaya-dikdayane wong isih ana sing luwih dikdaya ming sampean urung ditempokke karo wong sing luwih dikdaya tinimbang sampean. Sak pinter-pintere wong isih ana sing luwih pinter. Ngono kuwi hukume alam wis berlaku.